Berki. Ya, tak apa ngene. Sinten sing Kang Berki sinten? Hah? Pak Ipong napa Pak Giri? Pak Giri, Bos. Kabeh teko nek iki duit. Ben kek duit kabeh ngono, Mbah ya. Selamat pagi, Dulur. Jumpa lagi dengan Kang Parti Prabowo. Kali ini kita sedang berada di kawasan Kranggan Sukorejo. Kita akan ngicipi sajian sego pecel di warung Mbah Bayan berikut ini. Konon warung ini bukannya sudah puluhan tahun yang lalu. Ayo ikuti perjalanan Kang Parti hari ini. Wah, nek sarapan ten mriki, Pak, nggih. Eco, Pak, langganan mriki. Nggih, nah. Sing con puluhan langganan. Oh, langganan niku. Kae mesti gereng-gereng jatahnya mesti. Oh, niku masyaallah. Niki sepeda e. Krasa enak dinikmati. Oh, matur nggih. Tapi imbang, Pak, nggih, sepedaan kalih sarapan niku imbang nggih. Sanune kok golek mangan tok. Murah meriah sehat. Niki saking mundi mawon, Pak, daleme. Kertosari. Oh, ya kota-kota kono ya, Pak. Oke, nggih, sekecaken. Ngopi rokokan mending, Mbah ya. Balah, jos. Jos. Poh. Lali utang, lali tanggungan. Engko mulai kali kalene, Pak. Tangga eling, Pak ya. Mbah kopi gendisnya segedik, op, poken gulanya sedikit Mbah Bayan, niki rada ngulangi gendis ya, kesannya anu, manisnya awet manisnya ganteng daunsonnya purun, Pak daunsonnya purun niku kopi apa bubuk kopi Mbah? Bubuk kopi bubuk kopi tak guyon iki ben ora emosi bae kok. Aku karo mesem. Undur duwe. Undur duwe. Yo, yo. Lah. Dipek bendok untune. Dadi pasange piye, Mbak? Lah yo. Murah ya. Rasa bae yo. Ora ana. Lah nek kok tak tuku iki. Oh, ngono ya. Ya ning Mbak Mamat iki delapan, Pak. Ojo. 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 Bayan niku nek teng desa tugasnya napa, Mbak? Merintai tugas ning Pak Lurah. Oh, nerusne teng masyarakat wonten nggih. Oh. Sampai lajak iki. Tahun pinten riyen, Mbak? Tahun 70. Padahal saat ini pun udah dibayan, kok cek celok Mbah Bayan? Ya ngomong-ngomong lo nih kayaknya nih apa ya? Aku jadi ngomong-ngomong nih iya kan? Oh, yang paling kondang nih kayaknya nih kayaknya sesepuwe lah kondang ya? Kondang nopon lah kok menawa kondangin nopo-nopo ngatan bon, Riko, oke Mbah, suka ngejeng, Mbah Ripon kabarnya, Mbah sehat, Ki. Niko kali Mbah Sinten asmane, Mbah? Kula to. Nggih. Mbah Bonati. Mbah Bonati. Mbah, niki warunge sinten asmane? Mbah Bayan. Mbah Bayan. Mbah Bayan niku sinten? Niku. Oh, Pak niku. Diinget ya wedi aku. Mbah niki mulai sadian tahun pinten riyen, Mbah? 73. Tahun 73. Niku jenengan langsung napa enten sak derenge bae napa ibuke ngono? Baune bae. Won biyak bae. Terus dilajengne jenengan mulai tahun pinten? Tahun 73 niku berarti bae pun langkung dangu. Wuh. Masya Allah, pun dangu sak jaman sak durunge jaman kemerdekaan paling nggih. Mbah niki menune wonten napa wonten mriki, Mbah? Aku pecel tok. Sego pecel. Kopi-kopi wonten nggih, gorengan wonten nggih. Terus regine sego pecel wonten niku pinten mriki, Mbah? 6.000. 6.000. Niku pun agem lawuh nggih. Pun. Oh, lawuh napa? Lawuh
tempe, tahu, pia-pia. Mbah, nek bukae mulai jam pinten, Mbah? Jam 6:30. 6:30, dugi jam pinten? Jam sak telase. Sak telase. Paling siang biasanya jam pinten? Jam 12. Jam 12. Niku Senin sampai Minggu buka terus nggih. Nggih. Sampun mboten. Oh. Napa? Bare jam 12 sampun tutup. Lah nggih, maksudnya Senin sampai Minggu niku buka terus. Buka anu, praine Jumat. Oh, Jumat prai. Yasinan, Mbah. Nek gorengan nenten iki sedekah pinten, Mbah? 1000. 1000-an nggih. Nggih, Mbah. Kula mengke sarapan sego pecel, Mbah, nggih. Nggih. Tak critakne bolo-boloku sak dunia, Mbah. Mungkin-mungkin nambahi pelanggan jenengan, Mbah, nggih. Nggih, amin. Nggih. Kula plastik cilik. Apa? Plastik cilik. Ya, cilik. Pedes, Mbah, niku sambelnya, Mbah. Pedes, nggih. Delok rupane lombok ini kok ketoke pedes niku. Iki rupane pedes. Oh. Niku kok atas sekolah diambil teng Sabin to? Sabin. Sami regine kali sing butuh Sabin. Sabin pinten? 8000. Apa 10000? 8000. Sarapan loro niku. Iya. Ini kira orang kelompok, Mas. Tereng. Bon, Mbah, kula njang pedetne, Mbah, sarapan, Mbah. Kamu. Kuwi Mbah. Badminton. Ah. Bulan ini. Ini. Napa Mbah kelupaan nih, Mbah? Kata turun. Purun. Di ratane sekedi-kedi wonten nggih. Purun. Barang Mbah kula penting mboten godhong-gedang. Hei, sambel ecan ketok nyos suwi. Pedes lho. Pedes? Pun mboten napa-napa. Niki napa jenenge, Mbah? Capar dele. Dele niki nggih. Iku lantoro. Iku lantoro trancame. Tak muluk mawon, muluk. Apa tamu? Tempe, Mbah. Nggih, niki tak mendetke ampek mawon. Iya. Pun mriki. Pun Mbah nggih. Oke, Lur. Sudah tersaji di depan saya sego pecel dari Mbah Bayan dan secangkir kopi. Piantune datang wingking niku. Arep guyu wedi mentune entek. Wah, ternyata di sini ada warung yang sudah legendaris. Saya sering lo lewat sini, tapi sore, gak tahu kalau pagi ada warung sego pecel niki. Ini jam 02.00. Pun telas, Mbah, nggih. Biasanya melumpuk kuatah nonton jam pinten, Mbah? Jam 07.00 niku. Nggih. Nek tiang sepeda sering mriki, Mbah? Enjing ngoten. Lha niku? Nggih, niku saking kutho sari apa pundi ngoten lho. Jaren tek rong piring barang mangan. Bumbu masyarakat. Berarti kan cocok rasane, Pak. Gua kedapi, Pak. Nek rumah gak kul. Iya, Bun. Kan iya. Oke, sing cocok. Wah. Berarti enak tenan iki. Ayo dicicipi yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Iya, pas. Apa ana mantap. Wah. Wah, puwetes, Pak ya. Sambel puwetes dan len. Git piap-piane. Potane alun-alun cek. Terdeke stadion. Dalan anyar. Oh, dalan anyar. Nggih. Celak-celake mriku. Pentelune sapa. Monggo. Thank you.
Sambal pecelnya di sini khas dari masakan pedesaan lur. Jadi pedes kacangnya ini gurih. Jadi satu, jadi tidak ada rasa manis-manisnya, pedesnya, wah, oh, cantes. Mantan. Ya, mari. Wes. Asline, Bu. Sing wes lho. Sing wes. Kena gerak loro untu. Loro untu. Dan loro apa? Loro amane panas. Oh, alah. Geng, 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 geng. Langsung gobios mantun, Mbak. Oke, oke. Nama rokok ini kita ini biyen loro nemen ya iki. Nggih. Teh. Bareng nggih mantun. Alhamdulillah. Asik lur kalau kita makan di pedesaan itu bisa jagungan karo mbah-mbah gitu, bapak-bapak. Saling berbagi pengalaman, saling berbagi apa ya? Ilmu-ilmu kadang sing gak ono ning nggone bangku sekolahan lho, iku sing marane aku iso bertahan sampai saiki ket 2013 sampai 2024 sik ngonten ning desa ya amarga iku. Jadi gak kur sekedar golek duit tapi ya golek dulur, golek ilmu, golek pengalaman, pengetahuan wis senorno lah. Dan mending mereka kanggan kanggan itu nyambak itu nyambak ya nyalar ini kertek ya Pak, mau Pak geng-geng ya, nunggu Mas ya, ini, ya Pak sambelnya pedes tenan nih, sumpah pedes. Awe terus setelane sambel ngeten iki Mbah, pedes nggih. Iki nang goreng iku mboten tau goreng kata. Goreng karo lemo ae kan. Oh, disangan iki to ya. Iki digoreng nang. Nang nggih goreng sangan. Iki lemo. Ya. Kadangnya rumah ini sak jeblok ini dirang dulu jeblok mbak? Jeblok mirah orang percaya rumah ini sih mbak aning-aning yang kaya rumpangnya rumpang masa Allah sih di jeblok ini wah layak rasanya beda ngomongnya kan gede ya ya langkong ini di jeblok mbak harusnya gak? Karena ini minyaknya kacang ini bisa lebih metu di jeblok ini di geling buatan mbak ya oh di keduk ini sanggol melengok ini kayak melengok enggak ini aku saking minyaknya kacang gula ini gula ngebang bang sarapan ngantuk mbak mulanya aku udah tahu sarapannya ini sebabnya melayu ini moto terus bubuk mulai masak jam ini mbak? Jam 3? Semua jam kawan? Jam terlalu ini setangi iya untuk beda telur-telur boe ngaru baru terus ditapung nih ditapung, iya yeah. Tengah pitu pitu dasar, tapi nah, itu iya sekali-kali ya, kayak Prabowo barang ya, ada hitam, teh mau lewat ikan madang ya, ngunuh, sekali-kali ya, Pak monggo ini warung Mbah Bayan. Wong desa iya kene dhewe windangi lho kuwi. Diparani lho. Wong desa marame dendangi. Ora iso sak. Aja mara pas butuh tok ya, Mbah. Ah ngono. Dendangi piye karepe? Wong ora lara kok dendangi. Alah. Warung iki
kudu ditekani. Nah, rumah anu desa ki waro. Carane pusat nggone Pak Agung Rita upamane. Heeh. Dene ngarung duwe wis. Wah, seneng. Seneng. Setelah kita makan soto pecel dengan sambal yang pedas seperti itu tadi, boh tenan iki. Monyor-monyor ning lambe. Yuk kita seruput kopinya yo. Pokoknya sing penasaran karo sambal pecel ning gone warung Mbah Bayan monggo pinarak bukae Senin sampai Minggu kecuali dino Jumat mulai jam 7 sampai jam 9 paling siang yo. Sambal pecel. Lah yo Jumat prei, temu ndi jenengan Jumat? Rai Kestel Leren. Kestel Leren. Tahun lalu ningali. Alah, nguleren ya neng omah duduk mana. Oh, neng omah duduk mana. Tak kira neng alon delok singo. Boten? Ora. Kasih sik mentak, Mbah. Kasih sik ora. Eh? Das. Wis, cek online ngomong kuwi. Yo, disupport kopi deh, Lur. Tak canggih 3.000. Wah. Terus. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Cuma 1.000. Ujule mbok. Ki bakul gas karo galon iki mubeng iki. Terima kasih. Nek mung kae idenya mau. Nek nomere yo pas loro kok yo ana. Balik ngono. Aku mangjane dari gua arek nganggo kan Prabowo. Ora penak masalah ontrai nomere yo loro iki. Iya iya. Ya, terima kasih yang sudah nonton video Kang Parti hari ini di warung Mbah Bayan. Bagi teman-temannya penasaran dengan masakan dan sajian di warung ini, silakan aja datang ke sini ya. Dijamin ini pelayanannya bagus, sambal pecel jan ning lambe rasane monyor-monyor pedes iki. Kopine 1000, kopine 1000, kopine 3000. Nggih, Pak, monggo nderekne. Terong ewu. Iki bonuse pemandangan sawah wong ngarepan kae. Sip. Mbah badhe pamit, Mbah. Nggih. Kok keceso? Nggih, Mbah. Jane anu pengen ngobrol malih tapi kentos pedal mriki malih. Insyaallah nggih, Mbah. Mugi tambah laris bangke, paring lancar, rezekine kathah, pelanggane tambah kathah. Sing paling penting jenengan kali sekeluarga diparingi sehat bangke. Ngapunten niku ngejaki guyon gojekan ta mriki. Nggih. Mugi kantos hotel mriki malih, Mbah. Nggih. Mbah sinten mau, Mbah Boyati? Nggih. Mbah Boyati nggih. Nuwun, Mbah. Assalamualaikum. Salam. Di Pak Bayan mau. Nggih. Sampun. Mbah, kula pamit nggih. Sampun. Nggih. Kuwi isa lho, Mas. Mboten napa-napa. Oh iya. Nggih. Kecane, Mbah, nggih. Ampunten niku wong ngrusuhi jenengan. Mboten. Ngejaki guyon ra karo-karuan. Ora tau ruhe traya. Wedi, Mbah, ya. Wedi. Oke. Nggih. Jaman iki ra jaman. Jaman edan. Hah? Nggih, Bu, nuwun. Nggih. Nggih.